Mama Cika. Yo. Duet paut bareng Nunung Alfi. Sing de bandengan. Kang Abeng. Hey, ning kene Kang Abeng. Nok Evi. Mama Nok Ica, sing de bandeng Nok Yuli, Nok Wiwi. Mama Cika. Mama Nok Ica. Ada ini keyword keluarga besar Bunda Ayu Citi. Sing de Bunda Ayu. Rasa isi campur wira gepok ning badan sungguh demenan ngeraupi wira. Sakti kape Nunung Alfi official era audio sinema jasi Kang Abe calus sadewo sedulur Nunung Alfi kanggo bos bolet Mas Hendrik kanggo Nok Evi hey Sakti KB produser audisi insyaallah sing duwe Sumatera hey kangge Bunda Nano Bunda Lilis Bunda Lucy Ibu Wahyu sing duwe Taiwan Mame Nok Dina Ayae Nok Ana Bunda Ayu, Nok Elin, Nok Andi Gomez, Kang Sukani, Kang Ge, Mame Nok Cika, Anak Ema Yiyi, Sidwe Nagra, Anoval. Senok pernah jaluk gelang, sunre lampo bok celengan, rumah sakit tau wong langkang, rela korban jiwa lawan nidakan pindang ora izin ora wirang tapi apa sih diterima nelang sasing dirasa Kang Abeng Nok Evi hey Nok Evi dengan Evi jeruk panas Kang Ani Gomez Kang Sukani se koyoan kabe Nok Epi selingkuh bae melaku ora katon dalan Kang Abeng rusake jiwa lan raga sampe ilang nafsu mangan Nok Cika dilelara papa Cika Anisun rasa kecewa Nok Cika kecewa gawe nelangsa rasa isin campur wira
sepisan maning dalan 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 Nok Evi Kangge Anoval spesial kanggo keluarga besar Bandengan Citi Sigde Bandengan keluarga besar mamanya Cika Mama semoga Cika. Selalu sehat Papa Cika keluarga besar Mama Haji Basuni keluarga besar sing duwe makan sari rasa Mimi Kuwunini satu keluarga besar sing duwe Bandengan iya Mimi Kuwunini adalah bibi tantenya Bayuli Tarik Sakti Kafe Alim Dilaga Era Audio Kang Abeng Nok Evi Senok pernah jaluk gelang Sunre lampu pucilingan Rumah sakit tawong langka Rela korban jiwa raga Dilawan dagang pindang Kang Abeng Nok Evi Ora wi Cika, ini ku nining bandengan Nok Yuli Diwara ini mama Cika enok Cika yang takut bunye minta noreknya aja Dikirim noreknya tenang Kang Abe Endase koyoan kabe Kang Abe demenan bae Sembarangan Melaku ora katon dalan Akibat peteng Sumangan dilelarani demenan Tapi apa sih yang dirasa Nelangsa sing diterima Nok Nono Iya Nok deh Sate Kang Mas dagang pindang Nok Siapa? Pengen aku kena gelang Sing takon